Aku radong. HP iPhone tapi gak ngerti sosmed. Gak ngerti aku radong aku. Dijual aja iPhone-nya. Oh iya, aja ke Evercross. Ah. Aku ngerti ku lek anu lagu Thailand iki lho. Oh piye iki? Ananam pacaye apa titetena. Ayo Pak nyanyi kuwi Pak ya. Ayo. Ndang Pak. Ngene Pak. Ananam pacaye apa titetena. Apa tia apa titeteku. Apa tito apa tikut kut. Apa caye. Bisa gak Pak? Cakepane ora apal aku. Ayo Pak, sampean jajal sih. Cakepane ora apal aku yakin. Apa tikut kut. Lah nek kuwi apa? Akatin but. Pak, kembut ah. Aku ki oleh bangsa lagu-lagu saiki ora patek apa lho. Alah, apale ubur-ubur ikan lele. Heeh, ya. Ya lagune LDR ayo. Yo, nggih. Penutup season limbuan ya nah. Engko biaya nganjuk ki selain seneng nggon lagu-lagu go ngenteni nggon lakon. Wah, ya. Ya. Coba kaya ngapa? LDR. Yo. Tep bolong. Yen aku wis kangen sliramu, mesem ning impiku sayang. Yen aku kangen suaramu, bisingo tembang manismu. Harus supaya ngene ning uripku, rasa sayang aku. Agustinus. Ono sing ngalang-alangi, ono sing rusui. Elingi kangenku mung kowe. Mbak Wiwit. Sing paling ngerteni aku iso nampa kurangi aku. Satyan mong suaramu ngadem di hati, ngucapke janji. Oke. Mujono.
Terima kasih. Yo, belok no. Makasih Cahayu.